Selamat malam sugeng dalu wilujeng dalu macange malimbo kepanggih malih kula sampun kapang kondangmu mboten kepanggih bebayu tontonane anggar cedhak diesel pengaruh karo swara diesel sing ning kono iki swaraku ora kerungu ya sok meneh yen pilek ki aja nampa job aku enggak pilek ya lah wong buktine kira ana umbele deloken gak ada umbele ya kok umbele apa sih nama Jawa iku ingus umbele ya ora anu to kok ora padha karo casinge ya apa casing itu casing piye karepe piye pawaan apik rupa ayu bareng nyuwara kok plekutak-plekutuk ya di ngapura to Pakde iki wis tak api-api wis tak alon-alon Jawane cencet to nek yo masih alon-alon kowe iki suaramu tetep pidhek bae aku malah katut le ya tapi aku duduk golongane buta ya sing bindeng ana ta buta bindeng buta terong aku ora lho ya ya sakno Mas gara kita harus menghargai usaha Mbak Elisa untuk berbahasa Jawa dengan baik sebabnya loh piyai kuwi ora dudu piyai Jawa oh iya Pak ayo kenalan kula panjenengan kudu ngerti sik L gimana Gar bocah wedok kok jenenge kok ukuran klambi gede L large maksudnya kudune S ya kowe jenengmu asline komplete sapa komplitnya komplit tuh maksudnya pakai telur pakai lombok pakai itu enggak Mas iki ayu ning sajake kene rada kurang saon Mas kok kurang saon piye to kok takoni jeneng komplit kok nganggo ndok kanggo ibarate kaya panganan kae lho Mas heeh betul Pak komplit banget to ana iwake ya to kaya sampeyan kuwi cara wong ya komplit ana ndoke mamane gak ya kowe ana ndoke barang ya wis sakarmu nggih ya pokoknya komplit nganggo ndok maksudnya long name ya nama panjangnya ya bukan nickname ya longan kalau longan sih longan iku gorong sik kuwi to nek go propose itu lah kowe mau ngomong apa long name long dawa name jeneng dawa gitu to ayo ya wis karepmu judeg ora kok wong wedok ayu ameng-ameng nyawa aku kenapa sih ya wis jenengmu dawa sapa ya jenengku Pakde didengerno sing baik-baik ya Elisa Orcarus Alaso sik to ya tak rungokno kene alon-alon wae Elisa Orcarus Alaso wow pinter kamu nek kowe dawane sapa gareng sapa gareng
Kuwi dudu dawa. Yo gareng ki nolo ki ati, gareng ki garing, atiku garing, ora gampang milik darbeke wong liya. Oh, ngono lah. Dadi Elisa Orkarus Alaso. Ngerti ta? Orka. Pak Dalang lo langsung nyantol cepet itu berarti ki SDM-nya api. Aku ngomong sekali nggak usah tak baleni Pak Dalang langsung Lah ready. pancen dheweke lulusan madrasah SDM toh. Oh, Alaso dino Al-Aqsa wis didandeng. Anu aslimu endi? Bapakku tadi toh aku neng Jawa tapi bapakku kuwi seko toli-toli. Cek kondi. Seko toli-toli. Toli. Sapa toli-toli? Toli ki kendi lho. Padahal itu udah agak sudah rungon Oh, piye toh. bukan. Aku lo deket lo sama Pak De. Pak Dalang jauh langsung tahu. Lho jauh maksudku ki toli ngendi? Oh, Toli ki gone ngendi lho? gone toh iku dekat gon banyu. Iya. Ayo. Piye kuwi? Pancen ki Ora arek. Pancen ki- Ayo karepmu piye Mas Gareng? pancen ki dalan banyu. Kok iso dalan banyu kuwi to? Toli ki cedhak dalan banyu lho. Oh, dadi asline saka toli-toli. Ah. Mbak Elisa kuwi cedhak kali. Nah, dalan banyu toh. Ya, dekat situ dekat pantai tepatnya gon banyu. Oh iya ya, toli. Sampai kupingmu bocor kok Mas Gareng iki. Kupinge ra. Ketularan kok kowe. Lah mungkin mau dijakmu ora mudeng-mudeng. Lah wite lho omong karo wong ayu ki alon-alon. Kuwi bapak. Bapak, Ibumu ibu sekolah belu. lambemu dhewe kuwi kok. Lambelu kok lambemu dewe sih? Oh, Kamu Pak kok Ibu. nambahin? Anu ki lho. Mbokmu ki lho saka ndi? Lambelu tok wis, gak bukan lambemu dewe, lambelu titik. Oh, lambeku. Malah digantiku. Lambelu. Lambelu ki ngendi lambelu Kuwi ki? daerah Sulawesi Tengah lho. Wah, Oh. padahal kisah. Pinter loh. Ini orang yang smart, cerdas, nontonnya ya Globe, nonton Atlas, delok Google Map, Kuwi omong langsung ngerti loh. kuwi bejo mergo mau kira-kira. Masa jenengan Mas kira-kira tuh. Wipe ya saka Sulawesi. Oh. Berarti toh. Lambelu ki ya Sulawesi, Nggih. toli ya Sulawesi. Lah kok kowe urip ning Jawa? Nah, ya ora reti sakarepe mbokku karo bapakku to. Syukur. Arep urip ning Jawa, ning Sumatera, ning Papua sakarepe. Ya terserah arep Terserah. Jawa, Sumatera ya, Bek. Yo, Kok Sumatera iki? Lagi bareng nesu karo bojoku galak Elisa. Aku ya mestinya ada misi, ada tujuan tertentu. oh iya. Yang saya salut kamu kelahiran Sulawesi tapi Gulawentah belajar budaya Jawa. Soalnya aku sekolah ning Jawa, ngombe banyu Jawa, madang ya sego Jawa. Ya aku kudu mikul dhewe mendem dhuwur mikul jero. Anggonipun kula belajar sinau wonten Jawa. Oh ini kok apa Mas Gareng? Aku angger dijak omong karo Elisa rasane kaya ngempet guyu e. Lah ngapa ta? Iso mak priding. Ngomong ora tekan bedho petididipu. Petit cetu. Malah kaya wayang Bali. Wong pancen logate ngono kuwi kok. Kita harus saling memaklumi. Betul, dan ini sesuatu yang menggelitik kita. Menggil Nggih. Ing atase bocah Sulawesi Gulawentah belajar tentang budaya Jawa. Kalau orang Jawa sendiri tidak mempertahankan dan mau belajar budaya Jawa, wah isin. Eman, nanti nek dijupuk wong Londo nangis. Budayane dhewe. Wong Londo. Wong luar negeri nek basa Jawane Londo ya. Company. Wong lomar. Wah krunguku wong lodong e. Kok wong londo ya. Wong londo. Saiki domisili ning ndi to Mbak Elisa? Ning Yogyakarta Ngayojan.
Yo. Neng Yogyakarta. Oh, isih dalam rangka belajar. Masih Nggih. belajar terus aku. Strata tingkat pendidikannya sakniki napa Mbak Elisa? Sakniki nembe S3. Loh, Tapi lagi proses durung rampung. S3 lho, apa ora hebat sinden arep calon dokter iki piye coba? Banyak sekarang baru proses, jadi mau lah penyidikan, lalu penyelidikan, Nggih. baru ditentukan terdakwa ya. Kok iso tekan, kok iso penyidikan piye ta? Lagi proses apa? Proses arep mencapai dokter kuwi lho. Nah, S3. penyelesaian. Nek cara S3 i disertasi jenenge. Sik. Rada wadi, alon-alon wae ya. Ya. Den ora ana sing krungu ya. Iya. Wis dibojo wae. Bojone jenenge Entut. Pak Entut piye ta? Makut. Aku durung kagungan garwa, Pakde. Kula niku anggere ngaten iki saya kerep manggung malah wong lanang saya ngadoh ngapa ya sebabe. Aku ki yo pengen entuk wong lanang, pengen duwe bojo. Tapi saiki ketekan saiki aku rung entuk. Lah yen mung gur wong lanang sing penting lanange mbok karo aku wae. Nah, sing wedok S3, sing lanang S1 kuwi, Mbak. S1 nopo? Ora enak omongane ora enak. Ket mau ngajak patiku S1 kok sek. Lah wong ya kebangetan kok. Yang ini weh pancen durung pinasti ketemu jodohmu. Nggih. Tetap berusaha dan berdoa nanti bakal ditemukan bukan bojo, golek jodoh. Iki donga temanten iki. Apakah ada bedanya di antara bojo dan jodoh? Karena bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah bojo. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Wah, ngono ya Pakde. Hebat tenan ya. Tapi carane ben ngerti iki jodoh apa dudu piye? Dicoba sih. Oh, Ada kaya hem. ngono to. Lah wong sing ngerti jodoh karo ora ya sing gawe urip Gusti Allah. Ngono ya. Lha mosok awake dhewe arep bethek dilakoni kanthi positive thinking dulu. Oh, ngono. Dadi nek dikira-kira delok ana getaran dalam hati kira-kira ki Ya, jodoh ya. Pokoknya- langsung Mas jajalen aku ngono. Jare kon nyoba. Lah agar wong gelem. Lah piye to Pakde? Lah wong kono sing ngeki Ngono. penerangan yo klar kok dicoba maksudnya piye? Lah maksudku ki apapun oh ya komu lho ayo apa iki. Pasar yo tiwas cincing ya. Wong kok senengane oh ya ayo urut tuwa. Wah, warna-warna. Ya itu tadi jalani hidup dengan positif saja. Iya. Oh, iya. Nanti kalau sudah pastinya mendapatkan jodoh akan ketemu. Oh, Amin. iya, Yang ngono, penting amin. sekolahnya dirampung sih. Ya, Ya, Mbak aku, Elisa. nggih. Mbak Elisa mau mendoakan untuk pengantin apa? Ayo. Oh, iya. Mempelai apa? Penting iki ya ndongano temanten kekalih. Penting ora pentil. Jele. Penting. Ono kok dilek kleru aku. Buat Mas Anggun ya, Anggun apa? Mas Anggun Adi Cahyono. Mas Anggun Adi Cahyono kali Mbak Vena ya. Iya, Mbak Vena Melinda. Vena Melinda kula ndongakaken kator temanten kekale miko kator ke temanten kekale sakit reruntungan kadyo mimilan mintuno langgeng anggenipun bebrayan dokip put-puting Yuswa lan tansah sempak teles. Kok sik iki. Iki udah tak urus iki. Iki terakhir iki mau kata-katane apa? Kok iso tansah sempak teles iki kok Kok sepak teles? maksudnya ki piye? Iki donga. Donga ya donga tekan sepak. Nek wong bebrayan lanang wedok kudu sempak teles. Karepe maksudnya apa itu? Apa? Semangat kompak anti males. Weh. Wong lanang wedok kuwi kudu sering komunikasi. Nek ra komunikasi dan males komunikasi kuwi membuat perceraian dari ado. Bener, yang kepengen kompak kudu nganggo sempak ku mau.
Ora kuwi wong karepmu singkatan kok. Lah mbok golek singkatan liya. Lah jare kon nganggo singkatan Wis aku iki Jawa. ngrungokke kowe iku Semangat, kepengin Bapak. pipis nganggo sempak. Ning ora apa-apa. Iki dongane wong melek bengi insyaallah mandi. Amin. Muga-muga. Ya, Mbak Elisa. C, Mas Aku arep Cani. ngetes karo Mbak Elisa Mas Gareng. Apa? Nek basa Jawa ora mesti kaya ngono kuwi to. Dengan logatnya ya sing pating plekat-pleketik ngono ya. Ah, Saiki jajal tak kon nembang. Ya. ayo mesti padha ae. Padha piye? Ayo kula pikat pikur. Oh, Pikar minggu rok pikar minggu. lha wong basane ngomong kaya ngene kok nembang Aku pikat. tak nyuwun anu sida asih dandang gula sida asih. Doasi ya. Ya. Oh ya, suarane mar kutuk. Karo suara diesel lho, enak suara diesel. Oh sik to, wong iki ora kena kinaya ngapa, ya. Wong iki ora kena kinaya ngapa, aja sok nyepelekke. Kita coba dulu, kita buktikan dulu. Bener Mak Cangik, dicoba, dijajal. Oh, sakmene ben do jajal suaraku. Oh iya, nek suara iya. Aku tiwas inden nomor 1. Anggere nek temu jajal Mas Gareng kudu geragap-geragap. Aku arep inden. Monggo Mbak Elisa, ayo silahkan untuk mengaturkan. Nggih. Oh, dandang kula situasi. Kula setetek mugi-mugi saged selamat anggen kula saged bawa nggih. Gak, Piye ta? kon nembang kok setetek. Neng belajar isone sedikit-sedikit saisone. Kuwi karepe ngono sekedhik Gesek-gesek. Nek ora setetek-setetek Setetek. setitik-setitik. Setetek-setetek. Loh, nek ora ngerti ya dibenakke no Mas Gareng, aja disalah. Dibenake apa aku penjahit kok kon benake. Mari Mbak Elisa, Nggih. ayo kaya ngapa suarane? Ayo ngembang setetek wae. Pamintaku nimasika asih. Bapak Ibu tepuk tangan dulu Mbak Elisa. Ye. Ye. Piye badhe? Kuwi lagi tetek lho, kuwi durung dawa lho kuwi. Pripun? Setetek tapi apik yo saiso-isone Kowe yo. nembang wae rasa omong nembang. Aku krungu suaramu ngomong. Saiki diakali wae Mas. Apa? Nek dijak jagongan, wangsulane karo nembang. Ya. Ya, iya ta. Dadi kaya Dadi cetok. ketoprak ayo Jakarta kae. Kabarmu piye Mbak Elisa? Kabar kula pancen. Oh iya ya. Genah cetok kuwi. Kabar kula pancen sirna. Lanjut Mbak Elisa. Nimasika asih atat retan tansah reruntungan. Iki keelokaning kahanan. Keelokane. Kok ketut iki apa? Aku kok terkontaminasi karo Eloke pripun Mas Gareng? Cahayu. S3. Nggih. Suarane yo apik. Kok nganti urung ketemu jodone. Kurang usahane. Oh, Tak kei cara supaya kepethuk, Piye? cepet entuk jodoh. pripun? Modale kertas HVS. Kertas. Kertas sak lembar. Lembar, Ha-ha. templeke dodo tulisi diskon 50%. Terus Mesti dange cepet. Cepet ya. Wis. Mas tegur ngoyok kuwi nggon ngarep dhewe. Saya Wah. Mas, saya Mas. Nah, iya. Aku ngecim sing ngendang Jaipong aja boleh enggak? Sapa ngendang sapa? Kayak lo. Nada kae lho. Kayak lo, cakep lo itu. Kowe karo gundukan tanah ki seneng. Nada rupane kaya gundukan tanah kok disenengi. Nek pengen di anak jenglot ya ora apa-apa. Ayo Mbak Elisa lanjut. Ning sarina lan wangine datang kinggang sarang
saketing ati besok kapan katekan Sido apa jejer ya? Oh Sido ya, Sido jejer. Sido jejer. Sido asik pindo mimilan mintuna ayo Kang Mas bareng hana tepi wajib sido asih pun setia tuhu monggo monggo aku kan setia satu Mugian tok berkahe widi anti ngomong tansah salam hangat ring tepaten anyar muga tansah terus senyata wisata lebaran wisata tansah jinaken bagya mulya adohe super sakit cintakan pawang mitra pinusan siang dagang rezeki kang halal tekan kagen dineni bagyan aku
dandang kula situasi sak langgam mesti tuhu dening Mbak Elisa Mas Gareng. Leres. Yo tak goleki kanca siji neh. Apa meneh? Nduk Niken. Ayo kene. Kene Mbak Niken. Nyatain daeng kutha Semarang. Yo kutha tadi karo kembali. Aku kurangke gunung kiwane kenawan dengan rasa sinar aku berakuan makin bakal tekan di gunung yang bangunnya kusa saya sentuh orang indah duta Selamat malam Nduk Niken. Sugeng dalu Mas Bayu. Waduh, sehat terus ya, Nduk. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon Mas Bayu. Iki rada cetha ya Rak niki. ya saya laris to nggih. Alhamdulillah pangestune Mas, lecret niki punan. Piye? Aja nganti sambat, piye apapun Mboten. ya awake dhewe. Disyukuri Mas. Senang. Omong inggih kula niku mboten nate preyo. Alhamdulillah. Isuk awan sore bengi kula ayahi sedaya. Lah nggih. Lah Bapune isuk. paringi sehat, gulune diparingi kuat kuwi. Amin. Nggih amin pangestune Mas. Ning Nadianto laris. Sekolah aja lali kaya Mbak Elisa niku. Nggih. Ya ta, strata iso nganti tekan dokter. Syukur kok iso dadi profesor lho, ora hebat. Mbak Elisa S3 to? Nggih. Kula pun S2. Loh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Magister ngono. Nggih. S2 ki apa, Nduk? SD kali SMP. Loh. Iki saiki iki sidan saiki kok koplak-koplak ya. Koplak piye ta? Iki yang ngono. S2 kok SD SMP wis Ya bener to bar iki S3 lho aku SMA. bocah iki jan iki cagi. Ngapa? Iki paket komplit. Pakete komplit nggih Sing napa? nom ayu pawan apik kuciwane go siji. Apa? Apa? Ambune fresh care. Ya. Ya wong jenenge awake rada rapati penak ki ya. Dia aja dibuka. Wes Ya. wong pancen yen wayah ngene iki seniman ki suasanane Loh, ngene lho, Dik. Apa? Nek sing ambune wangi-wangi iki ketara renek tanggapan malahan. kok ngono. Heeh. Agar saya ambune ki Nek ambune fresh care ngono ki jenenge kondangi ngono kuwi kok. Yo. Nah, Mas Gareng yo ngono ben ketok tanggapan to Mas awake iki dikai lecong dadi ambune. Mboten. Ampun ngoten. Lah piye? Wong wis tuwa yo umume fambo no. Wah, kuwi rak minyak mah Parfum. wong mati. Parfume fambo enak. Aku ngene iki lho bocah wedok-wedok ayu-ayu yen tak tolak cintane ngajak patiku ndoan. Mbak Elisa apa cinta to karo Mas Gareng kok sajake ditolak? Lah ya to wis aku ki jane tresno ning ya wi kok ya menghindariku ngopo to? Ngopo, Mas? Aku mau wis lancar lho bareng kene blet pipis lah. Wong seneng gampang melatah. Aku agar krungu suarane Elisa iki lho briding-briding. Mbak Elisa ki lek ngomong jane wis cetha lho ning kupingku ki. Lho cetha piye ngomong plekedak-plekotok kok cetha. Oh ini kan we langsung paham loh, Loh. Pade itu enggak dong. Nek aku wis sebagai wong tuwa tak cetha. Alah karepmu, Mas. Oh ngene. Piye? Pripun? Ya inilah kemajuaning zaman, Nggih. nuting zaman kelakon. Betul. Sinden saiki nom-nom ayu-ayu dengan pendidikan tinggi-tinggi. Nggih. Wes sajian seni kesenian tradisional betul-betul mencolok atau mencorong lagi. Ing kene awake dhewe berbangga hati yen to seni tradisi ora bakal punah. Ning mas saya ngrembyah lan saya kuncara. Wes saiki sinden ki ayu nom-nom tuwek sithik pateni. Ngawur ae yo ora. Ya, siap. Kok yo jo kok iso. Pokoke iki, Apa iki kan, Mbak Elisa patokane ora presiden wae, pokoke apa wae tuwek sithik pateni. Oke. Aku ora. Mergo saiki ya akeh garing nom-nom tuwek sithik Pateni. Aku tuwek ora dipateni nggo Maha Guru. Iya. Mas Guru. Mas Gareng, Dawuh. sadurunge Mbak Nike nembang, aku tak nyuwun Pak Ambon gen pinarak ana panggung Mas Gareng. Nggih. Mbok menawa kersa, ayo. Pak Ambon mumpung dereng kondur dateng Ambon. Ora daleme iki ya kene. Oh daleme kene ta? Kok kundur Ambon. Oh saya tau wong Ambon kok kelahiran Parengan iki lho. Mung karapan kok ya. Pak Ambon. Pak Ambon. Pak Ambon, ndak mriki Pak Ambon. Bapak Ambon. Kita mriki kula ati. Pak Ambon. Ane
Ambon. Pak Ambon aturan iki. Pak Ambon. Pak Ambon. Hei, Pak Ambon. iki lho. Walah, Pak. Mboten ketinggal. Ora ketinggal piye? Nah, ini mulai kecekel. Mulai kecekel. Kenapa beliau diparapi Ambon? Jebule yo peteng dedet banget. Iya toh Dek sampean iki. Loh, Oh padang jinglang padang gareng. peteng pakulitane ning padang pasuryane akeh rezekine. Lah semua orang itu punya plus minus. Nek kula atas sing derek niki. Oh, niki Bu Ambon. Nggih. Oh, Bu Ambon. Oke. Lah yang oh iki gedang susu. Oh, terus rumasane apa rumasane rombongan gedang Lah, piye? Monggo Bu pinarak wonten mriki monggo. Monggo Bu, mriki Bu. Waduh, jan. Monggo, Mbak. Monggo. Ini Mbak Elisa Pak Ambon, Ya. ini belionya. Luar biasa. Lho niki kan ya iki sing nimbali awake dhewe. Ah, Pak Iki. Ambon. Aduh. Kene. Ngapit Wah, lho, Pak Ambon lho. menyang ngapit. Bapak, Pak Ambon iki. kula ajeng daftar dados kepenakane saged Eh, boten. Kepenakane. Ya ini yang dikawinkan dinikahkan tuh kepenakannya aku juga mau. Keponakan, ora kepenakan. Ya itu. Apa daftar dadi? Cowone. Kepenakan apa piye? Kepenaan apa kepenekan? Kepenakan. Kepenaan. Ya sak merdikane Pak Ambon arep jumeneng nang endi sak merdikane. Monggo Pak Ambon, Badhe ngendika Ayo menapa, Mas Pak Ambon? Gareng, Pak Ambon diaturi kesempatan. Pak Ambon badhe ngendika Nggih, Pak menapa? Ambon arep paring dawuh napa? Wah, diapit. Sugeng dalu Mas Bayu. Wilujeng dalu. Matur suwun rawuhipun kalih Mas Bayu sarombongan. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Diparingi job ingkang kathah. Amin. Nggih ngoten niku pun Pak. Wis ngono e genah mandi kok. Oh iya ta. Sing penting singkat, padat, berisi. Heeh, tur mentes. Mentas, beliau itu kejaba Raja Romso juga Raja Sawer. Iya. Insyaallah Pak. Amin, Pak. Nggih Pak De. Pak Ambon. Dalem. Nek tanglet menika sinten mawon dipun tepangaken. Nggih, Pak. Sampun mboten gagap-gagap nggih. Nggih menika garwa kula Tutik Sukasih. Weh. Lah Ibu niki Tutik nggih. nggih putri kula Pramesti Reni Rajati. Mbak Pramesti Reni Rajati. Rajati. Nuwun sewu. Badhe tanglet Kang Putra kuliah wonten pundi, Mbak Yu? Jakarta. Petata Hati-hati Prabu. Mbak, hati-hati yo. Ketata puntu kok. Aku iki jaranan ngono ya. Sinten kuliah wonten pundi? Jakarta. Jakarta. Aha. Wonten Universitas Jakarta mriku. Nuwun sewu menawi nganu kepengin ngertos saged ngambil jurusan napa? Kedokteran. Wah. Kedokteran. Bener loh. Kedokteran alhamdulillah Mbak Elisa. Ya. Alhamdulillah awake dhewe nyicil ayem. Mas Gareng, Apa? sampeyan wis ora usah bingung. Rasa bingung. Rasa Pak De. bingung ya. Apa? Nek arep ngecek kesehatan kok gen diotopsi karo putrane Pak Ambon. Oh. Amin. Kok amin? Pak Ambon ya amin. Ngapunten, ngapunten. Ya mau enten bobo ngoten. Kowe jane ngerti ra to istilah kedokteran kuwi? Piye ta? Takono karo Mbak Yu ki lho. Mbak, Piye? otopsi nu napa? Tak otopsi nu napa? Panjenengan jawab kajenge ngertos. Otopsi nu napa? Otopsi ki ngutik-utik batang sing ora ngerti jalarane matine apa. Aku mati lumrah we wegah kok batang. Lah ngecek kesehatan iki lho apa jenenge? Observasi. Oh ya, observasi. Observasi kok ngotopsi. Iki ngopo iki? Wes, Ojo. arep golek kesempatan kuwi. Golek kesempatan. Elisa wis ora temu lho. Nggih, sakniki Pak Ambon, Bu Ambon kalih putrane Pak Ambon, pun jumeneng. Sapa jenenge sapa? Kok putrane Pak Ambon? Ya Pak Ambon kecil ngono kae. Anu, ngersake lagu napa Pak Ambon? Kersane ditembake nduk niken. Ayo Napa? Mbak Senenge Pramesti. napa?
Apa? Trumpah apa? Apa lagu dangdut Sing iso ditabuhi gamelan oh. Oh, ngaten. Napa Pak? Ampun. Loro jonggrang. Weh, Rara Jonggrang. Waduh, Jan. Mbak Elisa. Nggih. Rara Jonggrang, Mbak. Rara jonggrang niku biasane Kayak pun Mas Gareng duet. dadi Bandung Boto Bodo Boso. boso. Kok Boto Boso? Bayu elek. Piye ta? Aku wis- Bandung Bondowoso kok bodo bosok. Lah wis suwe kok kuwi ya. Bu, kula dipaeka, Bu. Wow. Oleh Bayu. Bu. Bayane. Oh, Bandung Bondowoso, bodo bosok. Ya, nek iki diaturke Mbak Niken, anu nggih Rara Jonggrang nggih. Nggih. Heeh, engko ganti dueti karo Mbak Elisa berdua juga boleh, monggo. Yo, Cok diaturke, Cok, monggo. Rara Jonggrang yo. Engko digarap irama seger. Nggih, Monggo. monggo. Ayo ya. Mbak Palesti kali Ibu joget mawon. Ayo Ibu. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Wes padakno Prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. saka Bandung kowe hajaku maluko. Barang iki kanggo kudu rampung. Senapati Kang Mas Prabu Bupala kang wis sedo kabeh ngono sepuro. Bat-obat kowe wanita keparan. Ora ngerti aku lanang jagat. Putra Ratu Prabu Pengging Damarwaya. Aku duwe adi sekti Pandawata. Jonggrang manuto tak pundhut garwa. Saka Bandung aku terbebas Candi Sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang ayuanmu tak urusi. Matur suwun nuwun Bapak. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah berat. Dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti Bandung lananging jagat. Putra Ratu Pengging Damarwaya. Aku duwe adi sekti Pandawata.
manuta tak pundhut garwa Joko kandung aku tanduhe bergono Candi sewu sawangi kudu dadi dadekno ana songkrakan aku tak turuti Tepuk tangan untuk Pak Ambon karo Pak Ibu, tuwek Ibu lan putrane wah jane. matur suwun Mas Bayu matur suwun Piye Mas Gareng Pak Ambon jak ta? Mugi-mugi berkah Pak Ambon, panjenengan pun gelar wayang di wong kathah. Loh, ampun Pak Ambon. Nyawer. Wah, ampun iki. Matur Ajaran. suwun. Boten tanduk malih, Bu. Nggih. Deh. Ya, mentara-mentara bagaimana menghormati Pak Ambon mandap ya. Ya. Mbak Niken Luar biasa sekali. Pak Ambon itu mempunyai plus minus loh Mas Bayu. kok ngono? Plusnya ponge, grapiak, semana, bloboh, Nggih. awean. Nggih. Minusnya Napa? nganu, napa? Betul nonton minusnya, plus kabeh. Iya. Plusnya gini wae lho. Ya agar nganti ke kleru sawerane tak jaluk lho. Ora, Pak Ambon ki plusnya hitam manis ya. Terpikat, maksudnya mempunyai daya pikat kok. Manis madu mongso wae. Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Ngono. Putih demit. Lho, putih kok anoman lho. Ki ra urung ra iku. Ora. Ora ini pancen ini wajib dicontoh yang terpenting dari figur seorang Bapak Ambon adalah keuletan kegigihan dalam menghadapi hidup di dunia ini. Nggih. Betul. Nggih. Mencari rezeki dengan positif, dengan jujur akhirnya menjadi orang yang betul-betul bermanfaat bagi orang lain. Leres. Yo, cuma bar Mbak Niken yo saiki Mbak Elisa arep ngaturke lagu apa? Aku nyuwun pelok. Urung nembang. Irama seger, irama dangdut sing pelok apa ayo? Elisa itu kok ini urung nembang. Lah nggih, aku mau wis nyanyi rong lagu ya Pak De ya. Kamu apa ya? Apa nih Ken? Niku ana sing ngersake memanik karo tembang kangen sampean pilih pundi? Memanik boleh. Oke, memanik nggih. Mangga, ayo irama langgam sik iku angka loro digarap irama jaranan. Nggih. Engko nduk niken men joget lon-lonan wae rasa diaya awake. Wae sik. Nggih. Awake sik turun mesin. Ayo sing joget ngoyo ya sing rumangsa dadi wong lanang iki sapa ning kono? Lah lho, seorang lelaki itu harus kerja keras, Dik. Oh, Aku ki kerjane iso kerase wis angel saiki. Ayo wis diair keras wae. Yo diaturke, buka celuk. Yo Mbak Elisa monggo, yo. Mong atiku mangoyo yen harepku Masih bersama Pandu Manggolo Caludo. mong sliramu kang dadi mani ing kalbu Sing
diaturke memanik wonten bebungah Rp300.000. 100 Mbak Niken Salindri. 100 Mbak Elisa. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wis diaturke. Nggih. Nggih. Kenuan ya Bapak Ayu. Bebungahe pira? 300 100 Mbak Niken. 100 Mbak Elisa. lah sing 100 Sing 100 urung sik ngenteni wong urung eneng kok. wong rene lho disiarke kuwi kok tukale le sesuk job piye lagi somben nono. Niki wonten awala Nduk Niken. Nggih, Nyuwun Mas. ninggal katersnan Ninggal request nembang katresnan. Mbak Niken. Siap. Katur Pemdes Rahayu saka Tuban. Siap. Saking Mas Ihamna. Oh nggih, Mas Ihamna. Nggih. Wajibipun Rp300.000 kalau wau. Nggih. Oh wajibe 300 lho. Nyo 100.000. Wah ngono adil. Nggih. Wong kono wis entuk 100 aku kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wah. Apa jenenge piyai bejo ora kena dimereki. Betul. Nggih niki wau anu request Rp300.150 nggo Mbak Niken, 150 nggo Mbak Elisa. Iki mau keri iki mau ning kene. Ha iki mangdum Mas Gareng. Iki 100 iki. Lah ya nyatur 50 eding niku gawe ngono. Piye, Dik? Ya aku. Iki sing sitoke. Oh Elsa. Aku sing 150. Lah, Ya ngono lho Kades. aku arep golek wayang liya wae. Kok nesuwi piye lah? Arep golek wayang liya sing dalane ora pelit. Nih, lho Kok Mas. piye lah kuwi jatahe wis tak aturke. Jatahe 100 ya 100 seding ora 150 sing siji blok ora. Katanya kalau sudah tua tidak membutuhkan uang. Jere sapa? Ayo iya toh, butuhe Wah, malah fresker, butuh. balsem. Ya kula Sampeyan uangnya dige apa ya an wis tuwek. Ayo ge apa? ya ora apa-apa aku mbok kroyok ora apa-apa. Ora masalah, apa abon ngerti kok. Lah ya ngerti wong genah iso mirsani kok masa ya ora ngerti. Wah, aku mbok sia-siane Pak Abon sing ora trima. Sampeyan ning lek dikeki iki diparingi iki gelem purun. Lho edan to, kae 100 ora gelem. Purun, Ah. wis tau nyekel duit 100. Ya iki sing mbok cekeli aku ya urung no. Kurang ta? Kurang. Ya wis nek no gurung pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. Iki sajake esuk yen gede dadi bank titil ya. Kok ya ben ya. Lagi SMP sing ngapusi wong tua. Yo diaturke ninggal katresnan. Monggo aja. Yo. Yo. Nyokek yo, nyokek yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu Ayo Mbak Alisa ayo. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Nangis sajroning atiku nalika sliramu nikahku. Apa sliramu rakasa aku kudu Coba delok jogete Mas Gareng.
dada ting dada ting dada dum ya ya sampai pananggonmu bali bisa kumpul kaya tu engune coba nyanyi yo nano neno nano sing joget Mbak Elisa coba Mbak Elisa sing nyanyi sajroning atiku nalika oh jenglengane pas 50.000 jadi milik Mbak Elisa waduh ya saiki sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu ayo ya sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu ayo nangis sajroning atiku sawise oh pas 50.000 jadi milik Mbak Niken yo saiki sing nembang Niken sing joget Mas Gareng ayo iya ayo coba kayak apa iya ayo nangis sajroning atiku nalika telat kuwi joget kuwi ora telat sing ngendang kuwi telek kok telek piye to Mbak Elisa tele lho aku coba pas Mbak Elisa pas ayo akhire tungale moji nem kok piye sing telat kono telat piye iki wong iki ayo coba ayo nah ayo nangis sajroning atiku nalika loh telat anu wae aku ditabuhi siji le ora sanggo gamelan ra paten kok terus nesu iki lho oh iya ora aku gamelan lho sesuk diteni kowe diteni sing ndang kowe piye ta sesuk Bali ora bareng aku lah bareng sapa lho ya nunut dhewe-dhewe aku ya nunut kok wong e wis aja Mas Gareng mbok menawa mengko dheweke nek disawer iso ngepaske ayo nah ayo ora ketang 50 kudune ya cucul ah ngawur iki ngene sapa kok iso dijupukke kok ngono ki lho iki bocah ki kok titen banget ya ya titen to ora mikir oh cacile butuh akeh lho ya isih sekolah iso golek jajan disawer 50 ya mesti pas oh ngono lah susuk 50 ya gila yo tak ejoli iki lho ketane kene iki lho kene sing nyawere ketan ora kowe iki jane dalan kok kasir lha wong benan ora anu kok gorene sik yo sing 50 kayak sing gendang lah mbok menawa mengko bar disawer terus iso entuk jenglengane penak lah sapa ngerti wong iki jer basuki mau biya aja ngomong selawe wae ya selawe bawaan perahu ngopo kok marah perahu ora ngerti duit ora gelem ndangi ngerti wis pakaiane jadul kok jadul piye wong kabeh iki yo nganggo pengorbanan kok ya nggih nah wis 50 tuh 50 rokok iso untuk rompak lah iya ndang ayo nah wis kanu Mbak Niken Mbak Elisa ya engko tutuk kene Pantes Songo gara-gara ya kose piye 50.000 bajir
Kok mubadir piye to? Wah, sabar gerak pengendangnya minggat. Sabdo pendito pangandikane pengendang sepisan kudu dadi. Piye ning apa? Kembali pada posisi. Kembali. Kok kembali piye to? Timbangan iku tas dake dadi cacing. Ayo. Kuwi nggo celengan sik nggo mbok menawa kok. Ora iso. Sakmono kok celeng babi kuwi. Ayo. Ketemu Pak Sono, Mbak Niken karo Mbak Elisa. Aglar kang samya simbung Pindara pinggang samudra ing mangke wis lumampah pinten-pinten warsa laminipun ing mangke Gantya Kang Nursita mapan wonten ing nagari Padascuri nenggih Prabu Minalodra dikidrah kekiprah kumricik swarane